Awakmu saiki lho dadi omongane wong-wong. Aku ora peduli, cuk. Lek nyapa to aku mikir omongane wong-wong iki? Kok isone kobermen aku mikir. Wong liya lho kadang lek omong ora mikir kok dadak iki ngomongi aku terus aku ben ampre mikir ngono apa piye? Ora peduli tel. Justru lek dadi omongan wi berarti awake dhewe FYP. Iki paham ora to, Cuk? Kok.